Saya sama Mbak ini. Oh, sama Maju Klitik. Oh, kirain. Oke, ya, kita manut aja. Oh iya. Iya. Kita manut aja. Sama Maju Klitik ya. Iya. Oke. Iki mau wiwitnya rada bengi to, Le. Ngenteni Pak Kakek. Oh, ngoten. Ngoten siap. Iya. Oke, siap. Nika ngersakaken menapa nggih jumudulipun Lintang nanging ingkang asta asmara. Sing di lagune. Nika diwetesno ki ngopo to kok iso. Lintang Nembang asmara. dhewe apa? Mboten nggih kalih menika. Oh, karo sampean. Gus, sakunten Gus. Ya. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Wontenipun tembang Lintang Asmara sareng kali kanca-kanca Kidung Manggala Indonesia. Ya. Desa Mas Pitik, Esitero. Isiter. Halo nggih. Sama-sama desa. Tetep kok loro ya. Aja ngakak. Sak lawase Mas. Siang pan ratri mengeling manise ati setiaku bisa angguweni marang Satya Sulani. Tetep tau gemi kandamu Cayu. Aja nganti mlesek. Wong ayu tresna kinarya tamba susah jroning batinku. Bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngaruh banyu segara tresna kurang bakal seno. Senadyan nyawa oncen sangarana wis tresna lan bisa dipisah. Ada Elisa lho. Ada Mas Pitik. Siang patri mengeling manis hati setiaku bisa angguweni marang Satya Sulani. Jangan
bacutke gara-gara. Siap, sembah nuwun Mas. Mongko kantine